Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita sami sareng-sareng bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jalaran kula panjenengan sampun nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngarsanipun Allah, sehingga saged sareng-sareng sami ngempal pinarak wonten ing majelis menika. Mugi-mugi kerawan kula panjenengan wonten ing majelis menika saged dipun tampi dening Allah minangka amal hasanah kula panjenengan. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged dados sababiyahipun kula panjenengan nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, kados biasanipun saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Fahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, tasih nerusaken nukilan fasal ingkang dipun tulis dening Syekh Ibnu Athaillah wonten ing kitab Lataiful Minan, ingkang dipun nukil dening Syekh Ibnu Abbad wonten ing Syarah Al-Hikam menika dawuhaken bilih wirai khusus, wirai ini tiyang sing khusus, sing istimewa niku mboten saged dipahami kecuali tiyang sing namung sekedhik. Maksudnya sing saged paham niku namung sekedhik. Mergi model wiraine wong khusus niku termasuk wirai
Tegese menghindari tidak sampai merasa tenang dengan selain Allah, menghindari mboten sampai atine condong mencintai selain Allah, menghindari jangan sampai keinginan-keinginannya itu melampaui anugerah Allah. Termasuk wira ini wong khusus niku mereka tidak pernah berhenti bersama dengan lantaran. Jadi lantaran niku namung lantaran. Ya mbake mboten matok, mboten damel pakem dengan lantaran niku. Yang khusus niku termasuk melepas sekuton, melepas makhluk. Termasuk malih wira ini yang khusus niku meninggalkan wukuf ma'al adat, al wukuf ma'al adat wal iktimat ala ta'at. Tetanggenan berpedoman istilahnya boten cara Jawa ngagul-ngagulno. Duwe piandel. Ngoten nggih. Piyambake mboten ngantos gadah piandel terhadap taate niku. Jadi pas taat sakmene taun, ibadah sakmene taun terus ngalor ngidul digawani kaya wong duwe keris iku mboten. Jen ditinggal prung pun mboten didelok. Ning tandane terus. Termasuk malih wasukuni lan ninggalno anteng ila anwarit tajalliyati maring pira-pira padange penampilane pira-pira rahasiane Allah. Sampai tau pemane piyambake wiridan niku sampai diparingi mukasafah. Barate ngoten. Piyambake pas salat diparingi iso ningali napa-napa, barang gaib sing padang-padang. Iku piyambake mboten wah aku wis iso ngene mboten. Tetep iki ngono TV-ne Gusti Allah aku mengkon delok. Nggih napa ngoten? Ibarate upama diparingi wiridan terus atine iso padang, iso roh barang gaib, ngoten wis dianggap iki VCD ngoten Pak. Sak wayah-wayah karo sing duwe pemancar dipateni ora ketok neh. Ngoten. Terus apa to sing iso ndelok siaran TV? Terus apa ya anggere masa gak duwe TV nggih? Lek pas mendek terus marane TV selek ndelok nggih iso ndelok. Mulane soal mukasafah, makrifat, waskita, ngerti aten-atenane wong niku mboten usah ngenteni wong tasawuf, kadang-kadang dukun mawon pinter. Nggih ta? Mboten mesti ngoten niku. Delok TV iku ora kok kudu wong sing duwe TV. Masih ora duwe TV pas ana wong liwat ya iso. Nggih. Iblis wong pinter lek delok atine wong ngoten. Ora usah wong mukmin iblis pintere ra karuan. Jadi lek enten wong pinter duwe anwaru tajalliyat, duwe sinar pepadang penampilan rahasiane Allah. Niku bagi wong sing wirai pun mboten dadi hitungan. Dia mesti mawon to nggih, lek jenengan omahe pundi niki daleme Blitar kira. Ya alame Blitar lah ngeten iki. Lek jenengan ngamal mlaku, ngamal suluk, ngamal asair ilallah, mengadakan proses perjalanan menuju dumateng Allah, kan mesti sing wadak-wadak niki ditinggal. Dan jenengan duwe aktivitas mlaku keng Blitar badhe teng Malang, lagi mesti ngliwati Karangkates. Nggih. Nggih, ngliwati Karangkates. Nah, Karangkates niku ora usah didelok nemen-nemen ya. Didelok ning ya aja mendhet. Terus mawon yo diakoni lek kuwi pancen gaweane Gusti Allah. Tapi aja kok terus mendhet ning Karangkates. Mungkin lagi sudah lunga sampean. Jadi anwaru tajalliyat itu termasuk ujian bagi tiang-tiang sing ahli khusus. Termasuk malih wa min waraihi. Aniku setengah saking wiraine wong ahli khusus. Warahum utai wiraine wong khusus mau menghindari taftina saking yento mitnah hum ing wong khusus apa dunya. Au tarfa'a utawa bisa ngunggahaken hum ing wong khusus apa al akhiratu akhirat.
Wong khusus niku kalih donya wegah difitnah, karo akhirat wegah munggah. Napa? Lha sing didelok Gusti Allah kok. Dunya niku nggon fitnah, akhirat niku nggon munggah. Ngoten. Ya mbake mboten kepurut karo nggon munggah niku, tapi kepurut karo sing arep diunggahi. Nggih. Jenengan wonten masjid gedhi, wah apik bangunane. Terus apa? Undak-undakane niku wah porselen sing model anyar. Ngoten. Sampeyan tujuane ajeng salat itikaf teng jero masjid. Lah kok terus mendhet delok undak-undakan. Lha niku terus engko gak sida salat ning masjid tek arep wisata ning masjid. Akhirnya undak-undakan masjid niku menjadi bahan tontonan. Mboten sida salat teng masjid niku. Lah wong wirai ngoten niku. Wong wirai niku tujuane namung Allah kok. Akhirat iki lak namung undak-undakan lebih dekat kepada Allah. Timbangane sing teng alon-alon lagi luwih cedhek sing teng undak-undak lah gitu ya. Nggih, carane sak wayah-wayah azan iki mlebune luwih gelis. Timbang sing teng donya nggih luwih cedhek sing teng akhirat. Tapi bagi wong sing wong wirai ngoten niku pun mboten diitung. Ya mbake mboten purun kebulet. Nggih, mboten purun kebulet ngurusi undak-undakan niku wau. Tawarra'u, kenapa kok ngindari dunya? Tawarra'u padha ngindari, padha wirai, padha menghindari sapa ahli khusus anit dunya saking dunya, merga apa? Wafaan. Krana nyempurnaaken janji. Nuhoni janjine terus pundi ta? Manungsa niku lampun janji ta? Menjanji bala antara buna lah ngoten ta. Kale kok ditakoki, "Nungso, apa aku duduk pangeranmu?" Sedaya pun nggih. Nggih, panjenenganmu kok pangeran kula, Gusti. Kan wis kadung janji lek pangerane niku Gusti Allah. Lah bangsa ning donya sing ngramut sampean lak duduk Allah ta. Ketoke. Sing ngramut sampean bapak, ibu, duit, bondo, dunya, panganan, omah. Anu niku kan kaya-kaya sing ngramut sampean nggih niki-niki kabeh niki. Lah piyambake mboten purun wong khusus niku kepilot kebujuk niki mboten Gusti. Nggih namung jenengan sing ngramut kula niku. Ini wong-wong do ketok ngramut kula namung buruh sampean. Lha ngoten piyambake. Mboten purun ngoten niku. Krana nuwuni janjine nggih jenengan pangeran kula, kadung janji ngoten. Ngoten. Wa anil wukufi lan menghindar saking mendek mal akhirati sertane akhirat, sifaan krana beninge ati. Ya mbake nggih mboten kok mendek teng akhirat. Krana napa? Krana piyambake pun bening. Akhirat niku bagi piyambake nggih padha-padha karo donya. Padha-padha duduk Gusti Allah, ora kok padha mulyane mboten. Nek mulyane beda. Nggih mulyane beda. Ning latar karo ning pendopo ya beda. Nggih ta? Nggih, tapi dalam kedekatan lagi lebih dekat lagi lek ning jerone kamar. Nggih. Lah bagi wong sing kadung jatuh cinta karo gadis, ruang depan pertemuan dengan kekasih di rumah depan itu kurang. Iso mlebu kamar ngono lho ngoten to nggih. Ya bae boten kurun, kebulet-bulet terus ning ruang depan enek kursi api, enek lukisan. Wah, iku lukisane siri-siraku. Ya bae boten kurun kebulet teng riku. Wah, itu penampilan kok. Iki mung penampilan. Anwaru Tajaliyat niku wae. Iki mung apa akhirat iki. Mundak cedhek ngono ae. Tapi urung tok. Mundak cedhek ning durung tok. Wis mlebu niku mawon kadang dhek isih emoh. Wis mlebu kamar lho, cek kurang. Lek urung ucul-ucul kabeh. Nggih ta nggih?
Ini wong salwangsul niki kula nggih contoh. Kula nggih contoh bolak-balik niki. Jadi kedekatan itu tidak berarti tidak mau hanya mendek ning kuwade. Nek wong hasil mak lungguh ning kuwade kok wis marem terus mari ngono balik mulai nah ya ora tok kuwi nggo. Bar kok kuwade napa dijak mulai karo pengine aja gelem. Ayo le mulai le anu makmu piye golek kok gak mulih arep nang maratuwa kok malah jak mulih mah wis kono kon mulih sik aku keri kene iki ngoten lek nganten sing nekat tenan nggih ta nggih lha niku mengke terus apa cukup ning kuwade tok mboten ya kudu mlebu kamar lho mlebu kamar iku ana jek enek sing buletine nggih jek enek sing buletine niku kudu dicoploki kabeh ya klambine ya jerone klambi kok jerone neh niku kudu dicoploki kabeh. Maka orang yang benar-benar ingin khusyuk dalam sholat, maka yang harus dilepas adalah seluruh atribut. Ya, seluruh atribut. Termasuk sholatnya dewe itu ya kudu dicoplok. Betul lho nggih. Bacaan nganten niku nggih kudu dicopot. Pas nang jero kamar niku. Lah ngoten niku apa terus lek nang jero kamar pas dicoplok terus jenenge nganten dadi ilang. Nggih mboten wong nyatane marata lek dodok-dodok iki ten. Lho ten kancane arep pamit lagi ngoten. Nggih to nggih. Nalika wong salat Allahu Akbar terus atine muni Allah sampai mlebu rasa ditunggoni Allah apa terus salate batal. Mboten tetep iku jenenge wong salah. Senajan nalika kuwi ndek wis ora sadar lek salah. Nggih to nggih. Saged mboten? Saged. Sampai karena niki sing melok ngaji rada sepuh-sepuh wis tau omah-omah. Dene nek sing iki Joko melu ya bejane. Sampai pada nun sewu puncak nalika pun leh nyambut gawe pun pol niku nggih. Kula mone pol nggih paham nggih. Sampai pol niku sampai rasa kumpul mawon ilang. Nek pun pol rasa kumpul lak ilang enggak? Sing ana ya enak tenan ngoten to mboten nggih. Ya mung diomone enak tenan iki ya. Diomongne enak tenan tapi hakikate rasa kan mboten enak tenan ngoten niku. Ya mbuh rasane pokoke wis ora karu-karuan. Sampai diomongne ora karu-karuan iku wis pancen iso omong. Ana kalane ekspresinya niku enek sing model kaya wong lara untu. Ana sing terus malah meneng. Enek sing model kejet-kejet. Enek sing model malah rapet. Enek sing model nglemesi. Niku rena-rena. Jadi enek sing kandha anu rasane dadi nganten anyar piye to, Pak? Alah kaya bar macul iku lho. Lha nek niku dipahami wong bar macul malah gak enek wong dadi nganten kok. Nglemesi. Mboten soal niku lah ekspresi lahire ngoten niku. Nah, akhirat itu sebenarnya hanya tempat ekspresi. Akhirat itu hanya kamar. Tapi enten sing lebih hanya sekedar kamar. Walaupun untuk bisa ketemu harus masuk kamar. Tapi aja kepilut karo kamar. Mergo kamar nganten iku pancen ditata sedemikian rupa indahnya. Minimal ada asparagus. Gitu nggih, terus mari ngono ranjame dikliwir-kliwir pitarno lah. Lah terus sampean terus kepilut karo kamare malah ra sida nunggoni bojomu kowe kok. Nggih ta mah apike iki pitane lah. Mboten sida niku mengke. Ya malah bojone malah purek niku mengke. Jadi krana pun sifat pun jernih pun bening rasa cintane teng Allah sampai akhirat pun dia tidak mau melihat. Bukan berarti ditinggal mboten, tetap dileboni tapi dia enggak mau melihat itu. Dia lebih mandeng kepada ars, kepada pusat hati yaiku Allah Subhanahu wa taala. Pun kangge nguwataken niki enten cerita sing dialami seorang ulama. Qala Syekh Utsman bin Asyura. Qala dawuh sapa Syekh Utsman bin Asyura, Syekh Utsman bin Asyura. Kharajtu metu sapa ingsun min Baghdad saking Baghdad.
Uridu ngarepaken sapa ingsun al-Mausil ing kota Mausil. Iki daerah Irak mriku saniki, Mausil. Fa ana mengko ta ingsun iku asiru. Lumaku sapa ingsun. Ana dumadaan utawi ingsun iku bidunya ketemu kelawan dunya. Nalika aku metu saka Baghdad arep ning Musil. Tengah-tengah perjalanan, lah kok moro aku ketemu dunia. Artinya dunia dengan seluruh keindahannya itu masuk menjadi perhatian saya, ngoten lho. Ora kok terus ketemu dunia mau ya wis ketemu, ngoten lho. Tapi kan dereng masuk dalam perhatian. Niki masuk dalam perhatian. Kok arodot teman-teman mameraken apa dunya. Alaya ing atase ingsun mamerno bi'izziha kelawan mulyane dunya, wajahiha lan pangkate dunya, warifatiha lan keluhurane dunya, wa marokibiha lan kendaraan-kendaraane dunya, wa malabisiha lan sandangan-sandangane dunya, wa muzayyanatiha lan pira-pira perkara kang dipaesi dunya, wa mustahayatiha lan pira-pira kang nyenengno dunya. Tampil semua dalam perasaan saya bahwa aku perlu kendaraan sing apik, aku perlu pangkat sing luhur, aku perlu sandangan sing apik, aku perlu panganan sing enak, aku perlu niku metu teng ati, apa muncul teng jerone perhatian. Akhire fa'artu mongko mengu sapa ingsun. Ana saking dunya. Alah ora tak reken, pingin-pingino ora tak reken. Wong apa to? Kendaraan jaran paling-paling sesuk dadi biatang. Panganane enak paling-paling ya dadi tai. Wong wedok ayu ya padha ae pokoke. Bar ya kesel. Wes pokoke bangsa pameran-pameran dunia sing tampil di hadapan saya. Dalam perhatian saya itu lalu saya tinggalkan, artinya gak direken. Jadi nafsu niku ingin gambar kerenteke nafsune Syekh sinten Asyura wau. Jadi yo kudu pumpung iki ning perjalanan arep ning Mosul, pumpung. Iku golek duit sing akeh, ngene menggok ning warung ngene. Lah niku muncul kabeh. Wajahnya niku pangkat. Kowe lek ngono petuk wong kenalan muni to. Kula Osman. Kula niki kiai terkenal, muni ngono ben dimulyakno wong. Ngoten lho karepe niku ngoten. Jadi pengen mengambil kemuliaan duniawi, pangkat duniawi, keunggulan duniawi, prestasi-prestasi duniawi. Niku muncul kabeh teng angen-angene sampai akhirnya piyambake gadah tekad fa'aratu anha. Aku gak ngreken. Basa ngono. Pak Uridat mongko ditampilaken, dipentokaken cara kuna. Terus saniki ditampilno alaya ing atase ingsun apa aljannatu swarga. Lah kok karo Gusti Allah moro delalah hatiku diparingi kebuka iso ndelok swarga. Bihuriha kelawan widodarine jannah. Wa kusuriha lan gedung-gedung tingkate jannah. Wa anhari halan taman-taman kaline jannah, wa asmaran pira-pira buahe jannah. Watiku wah, dan didudono widodari, didudono swarga, omah panggung, omah tingkat, istana-istana indah, istana-istana megah dengan kolam renang dan air yang mengalir. Wah, dengan berbagai perhiasan yang indah-indah, dengan buah-buah yang enak. Tapi tetap falam astaghil biha. Dalam astaghil mongko ora ketungkul sapa ingsun biha kelawan swarga sak isine mong. Ora tak reken aku panggah zikir, panggah eling Allah. Akhirnya apa? Fakilali. Mongko banjur didhawuhaken limaring ingsun, mara enek dawuh marang ingsun. Dawuh ngene, ya Utsman, law waqafta ma'al ula la hajabnaka 'anis saniyah. Walau waqafta ma'as saniyah
la hajabnaka anna fa nahnu laka wa qistuka minad daurini ya'tika. Moro enten-enten dawuh sing saged dipun raosaken dening Syekh Utsman, ya Utsman, la waqaf talamuno mendek leren sapa sira ma'al ula sertane penampilan pertama. Dunya sak isine jane upama dileboni ya oleh. Wong kowe iki kiai gedhe lho. Kowe iku lamun riyadhah ya wis suwe lho. Upama kowe oleh dunung kesugihan dadak lamun ngempet tirakat ya wis suwe. Upama kowe dadi wong mulya ya pantes lamun riyadhah ya wis suwe. Upama kowe oleh kemuliaan dicucuk tanganmu karo wong akeh ya pantes wong panjen jasamu ya wis akeh. Upama kowe saiki ngrasakno penak ya pantes wong panjen kowe pantes oleh hadiah sing kaya ngono kuwi. Nanging lek upama kowe mendhet seneng karo penampilan pertama, la hajabna mongko yektine ngaling-alingi sapa ingsun ka ing sira anistaniati saking penampilan kedua. Lek kowe wis marem mendhet wiridan ben sugih ya wis oleh sugih tok kuwi ngoten lho. Kowe wiridan kok mara ampuh sekti, bangsa sekti diwedeni wong ya mek oleh diwedeni wong ngono kuwi. Upama kowe wiridan kok ben lancar nyambut kene wis oleh lancar ngono kuwi. Ora bakal oleh sing nomor loro, swargane, widodarine ora bakal tampil. Wong kowe wis terhijab. Ora kok soal Gusti Allah ora paring, ora medhit. Kaling-kalingan kowe. Jane oleh bagian ning krana kaling-kalingan bagianmu ora iso teko. Krana pancen omahmu duwe sok. Jane surate wis ana. Tapi surat iki mendhek ning kantor pos ora iso diterne. Mergo omahmu kaling-kalingan alas dawa banget. Krana atimu kadung kepilut donya, akhirat gak mlebu hitungan. Akhire akhirate merumangsa ora duwe nggon ning atimu. Cara tamu nu krana ora nek nggone muleh. Muleh ora nek nggone kok. Krana nalika kowe atimu kebek donya, akhirat iki wegah mlebu, mergo ning kono aja ana tamu. Ngoten lho. Tapi lek ora mbok reken berarti atimu kosong. Terus perjalananmu terus. Lah engko akhirat melok teko. Ngono. Walau waqaf talalamun mendek sapa sira ma'afaniati sertane penampilan kedua yaiku penampilane swarga. Basa kowe enek swarga tampil terus kowe mendek, terus ndelok swarga terus demen, terus widodari, terus salaman, terus jagongan, pasan. Terus rena-rena. Ya wis, wa hajabna aka angka anak. Wa hajabna mongko ningali-ngalingi sapa ingsun ka ing sira, tak aling-alingi ana saka ingsun Allah. Lek kowe wis marem delok swarga, marem delok widodari, aku ya gak methuki to. Ya mesakne awakmu agek seneng-senenge delok widodari kok tak parani. Nggih ta? Kados nek wong arep apel sajake delok akuarium tok wis mau arep apike akuarium. Pengen gowo muleh, jane iki go muleh ngono tepak. Padahal iku karo pacare kok jero mah diinceng. Tibake malah gak pengen petuk aku. Pengen betul akuarium wis akhire anu Dik Kang iku akuarium terno nggone pacarku ya ngono ae gak metuki niku pun pancen gatuke ngoten lho lan jenengan kadang lek sowan kiai sok mbon dipethuki niku ora kok krana napa-napa pancen jenengan urung patek butuh engko arep sowan kiai butuh engko lek sowan kiai pengen roh kiai sakjane kaya apa to kiai kok suarane terkenal, raine kaya apa. Anggere wis seru ya wis, ora diomongi apa-apa, wis seru tok. Wis tuwe seru kuwi. Lajeng critanipun Syekh Utsman bin Asyura terus pundi? Niku wau lajeng dipun dawuhi, "Fa nahnu laka wa qistuka minad daraini ya'tika." Lah, krana kowe wis sukses, ora kepilut donya. Ora kepilut swarga. Iki lho, tak pethuki kowe saiki.
Jatahmu dunya pancet tak wehne. Jatahmu akhirat pancet tak wehne. Ora kok lek pedhok aku terus malah ora uman apa, malah oleh akeh. Dikone kabeh malah lek perlu sak pelayan-pelayane kok ngladeni kabeh. Anu yu iki pacarku lho yu. Hati-hati lho, kabeh hormat kabeh. Sandale aja oleh digawa wong, totonen diramut sing apik kok kendaraane kon ngumbahno. Oleh kabeh malah ngoten lho nggih. Dene mendhet ning garasi terus melok ngewang anu katut ya malah akhirnya dadi tukang jaga garasi. Ora sida pethuk wonge ngoten. Paham mongko iling-iling nahnu tai ingsun Allah iku laka kedue sira wa kistuka utawi jatah sira minat daro ini saking dunya lan akhirat iku yakti teka apa kistuka ka ing sira. Iku menange teng ngriku niku. Wa qala lan dawuh ngenten cerita mal niki gambaran-gambarane tiyang wirai ngoten niku. Dadi ora kok berarti wirai niku terus diculno lahire malah sing ngeculno batine. Toto lahire niku terus mengadakan perjalanan. Niku perjalanan kan teng donya. Gitu nggih. Nggih numpak unta nggih terus, numpak sekedup terus. Nyatane diparingi rezeki karo Allah ya dipangan ngoten. Tapi hatine mboten ngreken. Antarane cara wong sakniki mangan gaplek karo mangan roti padha. Padha-padha peparingi Gusti Allah wis gak ngreken dadi padha. Jenengan nalika gak ngreken niku napa wae sing dugi lak dadi padha. Tapi bangsa ngreken lho, iki duwe kancaku lawas. Lho, iki duwe tanggoku cedhek lho. Iki lho ngoten kan malah dadi beda-beda. Krono sampean merhatekno dadi beda. Oh iki roti enak iki ngoten. Oh iki gaplek iki enak iki. Ya gak patek enak. Dadi beda-beda tapi lek pun mboten ngreken kaya jenengan siam nggih. Buka. Wis pokoke dhisik ning arepe ya kuwi dipangan lagi ngoten. Nggih lho nggih. Ana antarane sing ngadep kolak duren karo sing ngadep kopi setengah legi. Mergo pancen delalah niku gulane pas entek. Gulane pas entek gawe kopi jatahe bisane kopine sak sendok, gulane 2 sendok. Lah kok iki kopi sak sendok, gulane sak sendok. Rasane ora patek legi ngoten lho. Krana niku buka rasane dadi padha. Krana napa? Bentuk panganan ra dadi soal, sing penting Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizki kafir. Ternyata niki rezeki panjenengan yo enak, yo bunga. Apa enek wong buka terus susah aku. Lah apa kok nganggo kopi ini mboten nggih. Krungu bedhug bungae ra karuan. Lah baru lek mengke wis mulai merhatekno. Wis ora buka lho nggih. Mangan sing kedua. Nguyup sing kedua iku wis mulai beda. Mulai beda bu. Masa ora enek gulane iki ngoten, tapi pas tadi kok Allah dung niku bungae padha. Hanya berapa detik ngoten tok niku. Padha sak donya wong buka niku padha. Sing ora padha engko detik kedua ketiga nih mulai merata. Nah, aku ndek esuk mangro enek tapi goreng enak lah kok ora mbok tukone to Bu. Wis mulai gremeng-gremeng. Jadi niki gambarne wiraine wong khusus sing sampai dipameri swarga mon mboten kebelot. Mula kula jenengan sok enten sing maringi pengeling nggih. Kodam jin. Lho, mboten kok berarti kodam jin mboten enten, wong kodam jin niku enten. Bisa terjadi. Wong itu sesuatu yang gaib dan alam gaib itu ada gitu loh. Tapi bagi wong sing suluk, wong sing suluk diloki jin iki ora mudak penak. Jenenge wong lunga akeh sing melok malah ora penak to. Nggih. Sampeyan nate mireng lagune Dul Sumbang. Sing apel ning gone pacare terus malah adike pacare melok nunggu niku ya ora penak kabeh. Nek wong ajeng suluk kepengine butuhe ketemu Allah niku apapun selain Allah harus ditinggal termasuk upama panggih jin. Sopane jin niku melok mergi channele wong lunga. Niku sing ngrubuti lah mboten namung maklar penumpang to. Bakul mesti ora urusan karo lunga lak melok teko. Nggih.
Kadang tukang semir melok-melok ngurusi wong lunga kok. Sakjane wong suluk teng Allah niku mboten namung urusane kalih Allah. Proses perjalanan niku wis arep nimbrung kathah ngoten lho. Sing arep tawa-tawa termasuk jin niku tawa-tawa. Kadang-kadang jine sing nguayu bareng. Anu lho Mas, aku iki karo sampean jan seneng tenan. Sampeyan lek wiridan nganggo ayat sing kuwi kok wangi ambune. Bu aku iki sampean rabi. Kok yo ngono barang. Jadi sampean terus ya sak rabi kepilot kalih niku ora sida budal musul malah budal nyusul. Jadi bukan berarti itu tidak ada. Ada. Kodam jin itu ada. Tapi urusane wong suluk ngono kuwi ngrepoti ati. Ngrepoti ati. Mboten sida mulus niku mangke. Lah kecuali lek pancen niate awal pancen sampean pengen ketemu dhek, ya ketemu nih. Sami ta jenengan badhe teng apa wane badhe teng Mayang Karang mriki. Butuhe namung melok ngaji nggih. Kasil to ngajine. Tapi kan krana jenengan mboten butuh kalih direkture Wayang Karang kan ya ora perlu methuki. Bentuk lungane mlebu teng Wayang Karang sami ta. Bentuke wong arep golek jin karo bentuke wong arep usul niku bentuke sami lho. Padha-padha kedengkreng sila madhep mulana. Sami persis, kadang ayat-ayat sing diwaca nggih sami. Ibarate wong lunga kendaraan sing arep mara teng Blitar niku lak padha bise. Ya, tapi numpak bis niku sak kebutane dhewe-dhewe kok. Kula lunga teng Surabaya, butuh kula napa? Ajeng teng Sunan Ampel. Lah enten wong teng Surabaya, butuhne ajeng teng kebun binatang. Sing sitok niku mengko pethuk bedes. Sing sitok mengko pethuk makame Sunan Ampel. Kendaraane padha sing ditumpaki Dahlia. Mandala sami. Iya ta? Kendaraan sing dinggo nemoni jin sing arep dienggo wusul teng Allah niku padha wiridane, ya padha-padha asmae. Padha-padha zikire. Oh niku bis sing disediani Gusti Allah ngoten iki. Lah cara-carane medune sing beda. Nek sing wong arep metu izin ya pancen kudu ana aturan-aturane jam sakmene, wiridane kudu diwaca sakmene. Iki engko kudu nganggo apa menyan sing model ngene, minyak ngene. Nek macane kliwat ora petuk, kurang ya ora oleh. Kudu lha iki cara numpak bis medune kudu pas terminal, ngoten lek pas kebablasan mbalike neh kangelan. Lho kan soalnya rambune ngoten e. Sak jalur e. Saged mawon. Mula innamal a'malu binniyat iku kudu ditata tenan. Lah napa mboten angsal? Manggi jenis sing ora ngolehi sapa? Ya oleh-oleh ae. Numpak bis medun terminal ya oleh. Jenenge numpak bis ing pundi ing Blitar ngriki ajeng teng Madiun, medun Nganjuk ya oleh. Nggih to nggih? Disediani memang karcis deg-degan kan enten nggone. Iki kali kondekture ditutur medun kene ngoten. Nah, bagi kula panjenengan sing wis kadung mematok bahwa wa inna ila rabbikal muntaha. Sesungguhnya hanya kepada Tuhan sajalah pemberhentian. Ya berarti lek urung tok Gusti Allah aja leren ngoten lho. Lah urung tok Gusti Allah gek teko Nganjuk wis medun. Ya gak sida petuk Madiun zaman mengke petuk untuk Nganjuk ngono ae. Ngoten. Iki enten cerita malih waqala Syekh Abdurrahman Al-Maghribi. Waqala lan dawuh sapa Syekh Abdurrahman Al-Maghribi. Wa kana lan ana sapa Syekh iku mukim berdomisili bisar Qail Iskandariyah ana ing sisih wetane tanah Iskandariyah. Dawe terus pundi? Hajjatu Iskandariyah niku Mesir. Mesir sakniki, Mesir sisih lor, pinggir pantai. Hajjatu haji sapa ingsun. Sanatan ing dalam 1 tahun minasinina saking pira-pira taun. Falamma qadaitu mongko nalikane wis rampung sapa ingsun al-hajja ing haji. Azamtu nejo sapa ingsun ala rujuke ngatasé mulih ilal Iskandariyati maring Iskandaria ning Iskandaria.
bar haji aku nejo arep mulai. Tapi faidan dumadaan al-aliyu utawi pangeran zat kang maha luhur iku yaqulu dawuh sapa pangeran limaring ingsun. Dawuh liwat ilham. Dawuh itu innaka fil amil qabil indana. Innaka sak temene sira fil amil qabil ing dalam taun sing arep teka iku indana ana sanding ingsun. Sapa sinten yo Abdurrahman Al-Maghribi kuwe taun ngarep rene nah. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun fi nafsi dalem ati ingsun dhewe terus atiku duwe kerentek idza kuntu fil amil qabil hahu nah ya fala a'udu ilal Iskandariyah. Idza kuntu tekalane ana sapa ingsun fil amil qabil ing dalem mong ataun kang arep teko iku hauna ing dalem kene-kene Mekah ya fala a'udu mongko ora bali sapa ingsun ilal Iskandariyati maring Iskandariyah. Akhire kerenteke ngalih fakhatara mongko kumerentek li kedue ingsun apa sing kumerentek azhabu budal lunga ilal Yamani maring Yaman. Lah Iskandariyah niku parake ngalor ngulon lek teng Yaman niku parake ngidul ngetan lek keng pundi keng Mekah ngidul ngetan. Fa'ata itu mengko teka sapa ingsun ila Aden maring tanah Aden. Fa'ana mongko ta ingsun yauman ing dalem siji dina iku ala sahilia ana ing pantene tanah Aden. Ning pelabuhan. Fa idzan dumadaan bitujari ketemu kelawan pira-pira pedagang. Qad akhraju teman-teman padha ngetokaken sapa tujar badoi ahum ing pira-pira dagangane tujar. Wa matajirahum lan tegese pira-pira bondo dagangane tujar. Sumana dzartu nuli ningali sapa ingsun. Pas dolan-dolan ning pinggir laut, ning pantai, ning pelabuhan lah kok ora enek kapal minggir pedagang metokno dagangane. Aku terus delok nek wong bongkar dagangan dasar ning kono delok faidan rajulun dumadaan ketemu ingsun kelawan wong lanang dumadaan utawi wong lanang iku farrosa gelar sapa rajul gelar sajadah tahu ing sajadahe rajul alal bahri ing atase segara. Wah iki nek wong gelar sajadah ning dhuwur segara. Wa masalan mlaku sapa rajul alal ma'i ning dhuwur banyu. Iki fakultu mongko ngucap sapa ingsun fi nafsi ning jero ati ingsun dhewe. Lam uslih lid dunya wala lil akhirah. Ngoten. Sakjane kepingin kaya iku, tapi terus dibantah ning jero ati. Alah iso mlaku ning dhuwur banyu ora kok mundhak ngapikno dunya ya ora mundhak ngapikno akhirat. Lam uslih ora mang bagusaken sapa ingsun, ora bagusaken lid dunya kanggo dunya, walalil akhirati lan ora kanggo akhirat. Faidan dumadaan al-aliyu ta Gusti Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah limaring ingsun. Man lam yasluh lid dunya walalil akhirah yasluh lana. Man utahe sapa engko lam yasluh ora pantes sapa man lid dunya kedue dunya. Walalil akhirati lan ora kedue akhirat yasluh mongko pantes sapa man lata kedue ingsun. Sapa sing ora pantes lungguh ning kursi dunya lan ora pantes lungguh ning kursi akhirat ya pantese lungguh ning sanding ingsun. Undangan niku lek ora pantes awor tukang becak
Ora pantes awor ning gone undangan VIP, ya pantese malah mlebu kamare sing di omah. Lha mergo akrab kok. Lha mergo wis akrab. Wong akrab lek dilungguhno ning kursi VIP no malah ngurusak tatanan ning kono terus guyon ngakak didelok wong akeh malah gak pantes. Nggih ta? Nggih lek didelek ning awor tukang becak ya ora pantes wong. Wong akrabe sing duwe omah pantese ya jejer ning jero kamar kono wis guyon ngakak ora barbar. Jenengan lek nate sowan ning ngene Pak Yai nggih. Yai sampean. Tamu niku lek tamu santri cukup ning emper apa le arep mulai nggih wis butuhe mulai Pak wis mulai kok salam-salam Bapak ae lah ngoten ta. Nggih lek tamu niku tamu sajake wali murid. Wis tuwa-tuwa lah nggih wali murid dimanggakno ning jero dalem. Ning jero dalem. Daleme pundi? Anu iki badhe nuwene anak kula karo jagongan kalih nyuwun pangasun nggih. Anu ning jero. Tapi lek sing teko niku kanca akrabe Kiai Mondok tunggal gotaan. Ya, ngoten. Ora pantes, jare teng bali gak pantes. Langsung cekel-cek digere jak mlebu kamar kene nostalgia wis. Anu, Kang santri iki kasur disingkrehno, ranjam singkrehno, gelari karpet ae. Lah goreng ngloweseh teng mriku guyon wis ora basa, ora anu malah pisuwe barang metu. Lha mergo nostalgia nalika teng pondok biyen kok. Ngomong wis penake anu sekak ae. Mergo biyen pas ning pondok dadi keamanan lek jaga bengi biasane nggih lek-lekan bengi sekak. Saya sekak ae, mbek sekak. Anakmu piro saiki? Mbek jagongan apa wis. Wis bojomu piro? Ngene Bu. Nggih, dilakono biasane ngono kok. Kowe biyen kan tahu pas jagongan manu jare cita-citamu sok pengen duwe pondok jejer tingkat 5, pengen duwe bojo 3. Lha saiki wis bojomu wis pira wis? Agek 2, wah kurang 1 ngono. Jadi iku kiai kali kiai mergo niku kanca akrab wis ilang. Gak pantes dideleh balik, gak pantes dideleh emper. Ya pantes iki teng jero kamar ngoten niku. Wah niku pun kanca gulet ngoten niku. Lah tiyang niku lek kira-kira mengke pantes ajeng jejer Gusti Allah niku ora patek pantes ning donya. Didelok niku agung lho. Dadi wong sugih ora ngawaki. Ya itu diwewehne lek gak pantes dadi wong sugih. Dadi wong sugih kok gak ngawaki, sembarang kalir duwe kok wis klambine pancet kuwi anu kuwi cek karo wong ya ora ketok lek sugih panggah ngurmati. Monggo Pak anu kadang-kadang ya malah glunso jejer satpame lho ora ngawaki dadi wong sugih, ora pantes. Jadi akhirat ya ora pantes mergo lek ngamal ora patek tenanan. Tata laire ini ora patek nggethu, ya ora tau nggodho, tapi ikhlase ana. Atine niku lek ikhlas mligi ning Gusti mergo dhek ora rumangsa apa aku ki dadi reseke donya, aku ngamal ora patek iso ikhlas. Rumangsane dhek ngoten. Dadi iso ora banggane leh ngamal, ya ora banggane leh sugih. Lha justru ngono kuwi malah kadang-kadang karo dicekel-cek kene ae ngono wis. Ojo nganu, sing dinus-dinus kanggo dasi ku lak tamu fik. Sing ora patek dinus ku tamu ora patek. Lho kowe iki ning kene aja metu-metu. Malah ora metu malah. Saged lho mulane Kanjeng Nabi niku nabi duduk raja. Gunung Uhud niku menawarkan diri. Menawarkan diri. Kanjeng Nabi kula niku tak dadi emas nggih. Engko sampean nggih berjuang. Kanjeng Nabi nggih lala apa? Lah wong emas donya sak isine iki muncule mergo aku. Anane Gusti Allah gawe donya sak isine iki lak mergo eneke aku. Lha kowe trimo arep bantu aku kuwale. Aku ora butuh kowe butuh aku. Kan ngoten lek besan iki besan sing akrab kok malah betune lah awor tamu akeh betune nggih. Malah jak teng jero kamar ngriko nganane aku duwe gawe gedhe iki mergo besanan karo kowe ya. Malah kowe melok macak dadi tamu aja sing kene. Lah itu lek besan gak pate akrab ya, malah dikongkon ning hotel kono sing ado. Iku mergo gak pate akrab. Wong niku lek akrab karo Gusti Allah, niku sak nggon-nggon iso akrab. Nggih, sak nggon-nggon iso akrab lan niku mboten monopoline kiai, mboten monopoline wong melarat, mboten monopoline wong sugih,
Mboten monopoli wong pangkat. Sapa ae iso akrab kalih Allah. Saged akrab kalih Allah niku. Dikados niku malam yasluh lid dunya walal akhirah ya yasluh lana. Sapa sing ora pantes kanggo dunya ditelene dunya gak pantes, ditelene akhirat gak pantes ya ditelek kene ae. Yasluh lana ya kanggo aku. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Abdul Hasan As-Sadili radhiyallahu taala anhu. Al-wara'u utawi sikap wirai menghindari selain Allah iku nikmat toriku sak bagus-bagusnya apa toriku dalan. Liman kedhe wong ajala kang gigi sapa man gigi mirasahu ing maris wirai. Wa ajala lan ngendi-ngendi sapa man sawabahu ing ganjarane wirai. Jadi wirai niku ya ora pengen ndang oleh ganjaran, ganjaran engko ae, ora urusan. Lho ngoten, ora urusan. Butuhe ndeke oleh warisan. Oleh warisan itu kan maksudnya katut dadi keluarga besare Gusti Allah, ben apa ngoten lho. Gitu nggih, sing penting aku katut dadi keluargane Gusti Allah. Lah soal kebahagiaan apa kan yo urusan apa. Lah yo mesti akeh. Upama kakean ya karo Gusti Allah ya disudung, mergo kadang akeh ora mesti penak. Jadi mulane lajeng enten dawuh nika. Gedhe-gedhene coba balak kuwi cobane balake nabi, balake rasul, terus balake para wali, balake para ulama, njur balake wong mukmin. Jadi wong mukmin iki mesti kumanan balak. Lek ora kumanan balak, nilai imane urung dicoba. Ngoten. Mula niki namung kados sing dik wingi pun kalaturke sakjane. Wong niku lek dereng tau ngaji tasawuf. Niku sembarang kalir kesenengan dunia ini gampang teko. Tapi lek wis mulai ngaji tasawuf, ini kadang-kadang nyambut gawe lancar dadi seret. Nah, dipepet. Mergo niku wau. Gusti Allah mun mulai demen. Krana mulai demen, dolanan sing kotor-kotor ki gak oleh. Aja rono-rono le, aja rono iku ngono kotor ngoten wis mulai dipedhoti sitok. Nek dipedhoti ngono merhatekno iku gak perhatekno aku. Ya salahmu katek belajar tasawuf ngoten. Lah mulak makane niki dadi saringan ngoten lho. Dadi wong jenenge tasawuf itu kan menjernihkan. Ya menjernihkan. Dadi jenenge dijernihkan iku sing kotor-kotor ditinggal. Di antarane penyebab kotor ati niku hubud dunia. Lah karena niku kali Allah Ta'ala untuk sementara dunia niku kali Allah dilangi mboten kok karena Gusti Allah medhit mboten karena Allah sayang. Kowe iki jek arep latihan, aja kakean beban. Karepe ngono lha kene kadung wis kulino sirisiran karo donya. Dipisah karo donya kelimpungan. Akhirnya salah paham pisan. Iya to karepe Gusti Allah. Wong kafir-kafir sing ora patek ngibadah oleh rezeki kurang-kurang. Suge-suge lha aku sing wis wiridan godhu barang kok panggah malah rale ya. Iya to, kok iso salah paham ngono. Jadi penak. Lah bocah niku sok-sok mboten paham. Pancen kula jenengan sing kata-kata isih dadi bocah. Mergo isih gedhekne nafsu. Lah dawuh Syekh Imam Busairi teng kene Al-Burdah nika an-nafsu katifli. Nafsu itu bocah cilik. Jadi ya jenenge cah cilik pikirane cepet. Ngoten nggih dikandani. Ngono, "Mak, njaluk dhuwit." Ya to boleh. Nggo tuku es. Aja. Watuk ngono kok. Ya, ngene gak oleh, tuku es gak oleh. Nggo tukune. Tuku apa le? Tuku iku lho, apa ciki, jere apa makanan kecil sing anu kan lengone akeh ngono. Aja watuk sembarang aja. Mae kejeme mbuh. Mae kejeme mbuh apa-apa ora oleh, apa-apa ora oleh. Nah niku nggih.
salah paham wajar. Nggih karek bejane niki. Karena wong tuwa niku sayange karo anak tenanan dadi ya masa ngringik nangis njaluk dhuwit tuku aja ra dikai. Dadi jenengan iki arep bodho terus ngringi ya Allah niki mbok sandang sampean kae Gusti. Taun sing dik wingi niku ngeten iki jajan pun siap lho Gusti. Sakniki 12 ngoten. Ngoten iki biasane ajeng jatah sing kanggo sangune putune pun enten lha niki kok blas ngoten. Niku padahal karepe Gusti Allah mboten ngoten, kowe ora usah mikir. Diantengane ora usah mikir. Wis to. Soale wis belajar ngaji iki kamu iki. Tahun sing dik iki ra durung. Saiki wis belajar ngaji iki kamu dadi ya kudu latihan to, serodok pasrah karo aku barang ngono. Mosok kowe ora percaya aku iso. Niku kadang-kadang nggih perlu dilatih ngoten niku. Belajar mikir sing jembar. Kula ndek riyen niku nggih sik alit kula. Alit kula niki kalih abah kula niki dolan mboten oleh. Kula sik alit niku dolan mboten oleh. Umur gangsal taun niku lak seneng-senenge dolan. Abah kula niki lek badhe zuhur mucal ngaos teng santri-santri niku jamaah zuhur sedok di akhirne jam 1:30 mboten jamaah zuhur niku. Niku lek kula dereng siap nggih dereng jamaah. Nah, suatu ketika niku kula niku gadah tangga tukang marasi sepeda nambal ban sepeda ontel zaman biyen. Sing bane sik model abang-abang ngoten. Niku ndamel apa ban jero niku dikompot terus sampai melendung. Lha niku terus ditekak tengah sithik terus dikei gambar ngoten niku apik ngoten. Lah niku kula melek niku. Lah nyuwun duit ibu mboten diparingi. Akhire kula ndamel piyambak. Tapi atas petunjuke parasi sepeda niku. Lah krana oleh nyukani petunjuk iki dereng ketutukan pun zuhur. Nah, kula niku mboten sida zuhur. Nggih krungu zuhur nggih wangsul derek jamaah. Nah kula niku umur 5 tahun pun mulai duwe titenan. Wong iki lek salat ora oleh mlengak. Nek ora oleh mlengak berarti upama aku ngalih gak roh. Apa kula kan mulai Allahu Akbar gitu. Niku kula nggih Allahu Akbar terus mualih kula. Badhe niku badhe salat kula dikuwadosi. Kalih menciring mendelik ngoten. Nggih mboten sandalan serbane ngono sebuta sebet. Kula dicewekal tek sewebeti. Salat ora gelem anu. Batin kula nalika niku. Ora ajar duwe bapak kok kejeme ngene ngoten. Lah kanca-kancaku kok ora ngoten. Lha niku iri. Terus ngoten nggih niku mulai pertama kali malah asale namung wajib salat jamaah kali abah ngoten mawon. Wong urung-urung dongane, iki pokoke sing penting melok jenang jengking. Badhe niku malah kula diplek foto abah kula dituki turutan. Jare ngenten TPK cara turutan ya. Ali bak dituki kula gak iso maca nangis tok. Tapi malah balap kanca kula umur 5 tahun urung roh huruf apa-apa kula pun ngerti. Niku kula terus bangsa pun mondok niku alhamdulillah bapak paling apik sak donya iki bapakku lho. Nah niku bangsa nanti nek kok cilik niku setengah kula pisu ya abah kula niku. Jadi bapak ra beneh karo anak ra iso nyenengno anak ngono barang ya. Karena dereng patek ngerti isih cilik. Nah kula jenengan dengan nafsu lek isih cilik dicoba Gusti Allah sok-sok salah pahame wajar nggih. Tapi ayo yo belajar dewasa atau muda umur muda cilik kan ya ora batas. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Allah saged ningkataken anggen kita takarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kan ndonga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah subhanahu alhamdulillah rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.